jampine jenengan kersane panjang umur awet sehat sumantenipun sae napa Mbok De? Ben ditiru kon sinden-sinden nom-nom iki. Santai. Weh, santai. Happy. Happy. Love is forever, you know. Napa niku? Pokoknya nggih santai niku lho. Nggih, pun. Pokoke wengi ini damel penak-penakan mawon nggih. Wah, nyamerdika mawon. Kula aturaken ibu-ibu pengajian. Ibu-ibu ngaji. Sugeng midhangetaken. Kanca-kanca ngaji. Kanca dhewe. Wah, nggih. Jenengan ngaji pun ikra pinten, Mbok De? Kula mboten saged kok. Babah elon jere Mbak Nepo. Juh kewan napa to ya mlebu jero sewek iki. Ya Notok jroning hilang musna pepes bebayune kena nggo tamba kangen ngene iki ha mat-matan dhisik ya kaya mupus jroning urip. Ngaten iki sawe tandurane napa, Mbok De? Kula mboten gadah sawah, sawak sak kedhok wis lunyu ram diliwati. Wes. Jane aku ora tau banyol, iki mangke iso banyol. Wes gandeng kula mah gampang banyol jenengan. Mun to nek gandeng kalih kula mboten lucu jenengan lucok-lucokne pokoke. Mboten napa-napa, sing penting ya niku golek seneng niku angel, obate waras seger niki lho seneng niku. Nggih. Guyu. Nggih. Kanca kula niku ngoten niku kula bejane pokoke seneng guyu. Kumandang lami saya langut suarane jan elok. Wah, jan pesinden. Wah, ki petingane para sinden. Bodhe Sri. Kowe pesinden senior ing Kabupaten Kediri. Wah, tenan. Heeh. Kowe pesinden tuntunane Kabupaten Kediri. Wah, iya. Anggenmu setruk apa piye? Lho, tenan kowe pepundhening para sinden ora percaya ben malam Jumat lagi dikutuki karo wong-wong kae. Ayo. Ya, Pak De. Sumunar liringing netra aduh rasane tumratap ati tataline rasa tresna bisa sumambung dadi sawiji nyata ruci jantung aduh ning ati wis bisa dadi cetuk krami muga kinabul nomreng yang aku
antuk karsane yuang widhi upamaka beng melati mawon kumbang angin sepi pesonanya Mbok Desri luar biasa. Ayo. Kan Mbok Dek madhep teng kamera ning kan mujiwat nggih. Nggih madhep kamera menika wonten kamera. Menawi mboten kiat mangke lambaikan tangan ngoten. Niki pendono. Ha nggih. Ya kudu dikemenyek-kemenyek nggih. Lah dados dijiwai. Dados kedah meresapi. Lah iya. Nggih dijiwai. Wah sinaosa pun ibaratipun KTP-nipun seumur hidup nggih. KTP-nipun seumur hidup. Wah parandene semangate tasih luar biasa. Nggih, pancen kudu ngono to. Nggih. Hidup kudu semangat. Nggih, kudu semangat. Ha iya. Wah. Kariswara sebesar kagem panjenengan Bapak Agus Sabadi Bapak Camat, Bapak Kapolres, Bapak Kapolres, para sepuh ini sepuh ingkang dalu menika umumon kunjugi kagem kanca-kanca les bumi Bapak Bagus Bapak Bu matur sembah nuwun panyembuyungipun. Ora kalah karo degleng budaya riyen nggih Pak Dik nggih. Nggih, juwas jenengan malah juwas. Ah nggih, matur sembah nuwun pandonganipun. Wah, jan. Kula niku ngaten iki rumaos bingah, rumaos marem dene para sepuh pepunden sami kersa rawuh. Iki spesial kunjuk kan kanca-kanca pepadi Kabupaten Kediri. Dulur kula nang Ki Gedhuk Seswantara. Ki Gatot Wicaksana, Ki Hadi Siswaya, ya Mak Degleng, ya. Pokoke sing sepuh-sepuh iki tak sebut, ya. Ya. Nyata anggra
iki mang ngarani pos sekarat nggih ngaten iki. Lah iya. Kancane iso ndondok-ndondok lah iya. Rime Pak Triman ngeslong. Ngeslong nggih sami kalih sawah sampean sakedhok sing lunyu niku mau. Pokoke jenengan tak dongake panjang umur nggih Pak De. Amin. Kalau jenengan panjang umur tak pujekke somben iso nyindeni anakku lanang. Amin. Pun kira-kira umur 100 ngono jenengan. Lho jenengane tak dongake apik kok alah-alahi pripun to. Kariswara Wis diberkahi Mbok Desri. Wes.